gesang tribuana murubmu biar domang mulia malah dadi ingkang sambun raw mindleng Dewa Betara Guru bleger kados Tugu Silungkarta ngandikaning kubayaning Dewa Sang Hyang Kanaka Putra. Waduh. Cenangkrang munggiang seda nyuwun gung agunge pangapunten Hadi Guru. Kula mboten ngliapaken ningali Adi Guru benten kados biasa niki. Kula nganti ngandikan jenengan kados nganti dugining kapal gabus. Kados nganti timbuleng watu karang. Lan mali niki sinatria gandang kados-kados getas renyah suwantene kula dereng mahami Adi Guru. Suwun sanget Kakang Panji jenengan kinarya dados panaseating Dewa yen boten ngenali niku putra kula sing tegal repat kepanasan asmane Raden Jaka Eramba. Kalesan wong Seringgara wak putrane kathah. Kaya sapa? Dudu penjondol sing diapit kendang kana kene. Adah kecembes. Sareateng anak hakikat titipaning pangeran. Anak dadi sembalaning apa? Anak dadi ajining katresnan. Tiang peputra boten kenging dibedakaken Adi Guru. Senajan putra kraton, senajan putra selir niku yuga nek Adi Guru. Rawuh mriki siweg gadah tujuan Kakang. Putra kula Raden Jaka Eramba kepengin dados lanaing jagat mustikaning kesatria pakuweng bawana. Apa maning gencareng kabar pesating beja
sing miliki gelar lanenging jagat pananging Pandhawa Dipati Arjuna. Arjuna siwek nyandang gerah galih. Sakite Arjuna niat gelar mau kula rampas. Gelar mau kula pendhet lananging jagat. Kresna dewa kamanusan sing mertahanaken. Saene Arjuna brentos dados lananging jagat diwontenaken pencalonan rumiyin. Ya memang zamannya zaman demokrasi adik. Isparisai masyarakat suara yang rakyat dibutuhkan, tapi kadang-kadang wong sing kepilih mau malah kepengen didukung depan-depan karo wong cilik. Nuku-nuku karo wong ning ngesor. Barang wis dadi penguasa, penyakit ingetan iku ilang. Apa penyakit ingetan? Wis beli kelingan yen guwen pendukung, yen guwen pembela, yen guwen pembantu, boten wonten adikku. Jaka eramba timbalan Rama Bungulun. Gelare Arjuna ditahaning Kresna. Coba lenggae mingser ning suwaneng Rama. Makanan semangga Rama Bungulun. Sembah baktos kula Rama Bungulun. Gumlaraning alam lahir yang kula kudu sepikir ning segala lampan rukuntut bebarengan nyaringan sama dijinjingan berat sama dipikul sama dipikul. Seniman lan seniwati manunggaling budaya seni, manunggaling budaya seni warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang. Ngaturaken salam hormat Bapakku seperangkat desaipun Bapak Panitia Aduh Panitia Sesepuh Karangsong Pemuda Karangsong Sedaya samya kumpul sedaya samya seni runtut mana wong seduluran bosiko ngaturaken matur kesuwun bosiko sampulan isuk ngarung dumateng Kang Nopi minangkane saking pamandewe Kang Nopi
sing duwe kayem lancar subur dewek kang nopi lalu dilani pipis lagi kelipur tanpa lawas tanpa kemutan bak batasna sareng mamalek motore kedik bae bintang ini bintang minangkan guru perawas saking tubuh kelingan mangkang eling mumpung ning dunya kang nopi sareng gosik kowe kedik sareng bak batas mae kedik padang esuk batik katon basak lebatik batik katon sakloyonge kang nopi sareng bosik kowe kedik ngaturek kenatur kesun bosik ngaturek kenatur kesun ngormati bosik ngaturek kenatur kesun sampun sareng kang nopi kedik sing paman dhewe kang nopi bae bintang grup rawas saking tuku menyan kuning jawa gendong kaya wirang kaya linsem bak atasna sareng kang nopi kedik kang nopi bosiku ngaturakeun matur kesuwun mungkin awakmu wis ngrungu Arjuna sakit sing duwe gelar wow nggih wewenang wonten ing sampeyan Rama Bungulun nanging Masyana sing duwe kuasa ning jagat ampat Kresna Dewa Kamanusan bedane Kresna sebut arane Dewa Kamanusan gelar lan pangkate yen Kresna manute ning keluarga Pendawa Dewa Kamanusan manute ning Rama Koli Paing Dewa dados gelare Arjuna dipertahanaken dianakaken pencalonan sing sampun daftar niku calon jumlahe pinten niku menurut penjelasan sing Kresna sing wis daftar ki telu diantawise sing kedewatan awakmu Raden Jaka Erambak kelorone Singastina Atmajaneng Prabu Duryodana Raden Lesmana Mondrakomara Raden Pancakumara ping telune jare sing Karang Dumaritis Bagong Astrajingga Bagong bawa ya Bagong sing sering ngadepi gong niku nyungarane Bagong enteng calon saingan kula niku. Apa Jal?
Sekejap bisa ngucap gawe kederas selawase kang ciko bosiko sareng kang nopi sampulangi bapak panitia ibu panitia runtut bebarengan ragam sarem sakuyunan tolong nak Janor CS kenteler yang bocah bagus sekandang sawah ular kakak ular malah tembangannya kang kakak jadi calon teluk mau diuji kedik jayane diuji kesaktiane sapes ing unggul kuwen sing bakal miliki gelareng Arjuna lananging jagat Rama persanten boten ing kula atmajane Rama pukulun kewilang dados Ratu Tribuana Ratu tegesing raja Tri telu buana jagat jagat kang telu niku dipimpin sampeyan jagat yang dewa jagat yang setan jagat yang umat calon saingan kula Raden Pancakumara Singastina bener anak Raja Sugih tapi niku ngandalaken kekayaane tiyang sepuh mawon niku ilmune ku sosok apa malih Bagong niku lamun dadi calon kok lakona mrene niku Bagong wis dadi poyokan mungkin dadi dagelan niku saking mundur selangkah Rama nugasaken Kakang Panji munduna sing kedewatan mengampah Dewa Jawa tangiringaken Jaka Eramba tekaning negeri Dwarawati pencalonan bakal diuji kesaktiane makatan drak dawuh Rama Pukulun kesuhun dihormati Bapak Torman Bapak Jitorman binangkane saking santing sarun tua rumah dewek sareng Bapak Sadu Sekdik Bapak Sadut Bapak Jitorman saking santing aturaken matur kesuhun sareng Bapak Sadut matur kesuhun sanget mangga Kakang Panji madal pasilat Dewa Jawa tak mungkin adik guru mungkin udah sekedar nyukane nasihat adik guru sebab sejarah kandane kina sepuh pitutur kang becik najan pait dirongoknane nanging wajib diomongnane contohnya jamu takonan yang pengender bos jamu jamu ku pahit tapi bisa gawe waras ning awak najan beli kolu ya dikolu-koluaken singaran jamu pada karo pitutur niku adik guru ingat adik guru Arjuna nyandang gerah galih ya karuan niku fitrah sing pangeran semangsane manusia duwe utang waras tentu ketagihan kelawan lara
duwe utang urip tamtu ketagihan kelawan pati. Mendene apa jare wong sing sengit, wonge lagi sakit, gelare arep dirampas. Lananging jagat mustik kaneng kesatria. Menolong mata munang sakecap bibis ngucap bos guntur sareng paconge kedik paeru sareng bapak tasmai kedik panitia dewek bae bintang mime bintang yeuna kane grup rawas saking tugus terma malek mature kedik sareng kang ngopi mienak kasing paman dewek matur kesung dirampas gelar ning Kresna dia anakna pencalonan. Kresna ki dadi wong pinter dudu. Kresna ki dadi wong cerdas dudu. Bakal Kresna ki wong ngerti adikku. Kok kenang apa? Gelar mau dia anakna pencalonan. Jaka Eramba, Pancakumara, Bagongke. Ngerti nek Kresna sampun ninggal Bagong aduh ya karuan arti Bagong iku kudu bisa ngerubah ning omongan bohong mulane aja gede sobude ya nang aja gede goro ya Bagong Kakang Semar sing jadi wong tuane primen banyak anaknya sing nyalon tentune bapakne yen dukung sok arep priwe ketewatan lupute Jaka Eramba pengen dadi lananging jagat sida jenengan diturunaken dados khalifah yen Kakang Semar boten trima sebab ngerasa kangelan Kakang Semar lagi Arjuna tapak ning Gunung Mintraga ning Gua Indrakila kagelar Begawan Ciptaning Kakang Semar sing nungguli tapak apunten niku apunten aja gegabah masalah pencalonan iki awas Adi Guru yang kuning jawa gendong yang dipikir kaya lingsen Bapak Jitarmangan yeuna kene saking canting calon tuan rumah demek sareng kang sadut bapak sadut teh kedik bocik kowe siegnya seni jadi jare pepatai dalang bengen makin wedaka wediki cilik wite gede we kocoran dadi grojogan guyonan tembunging tukaran Kakang Semar lamun ngambek ibarat penyakit wis laka obate maning adikku langka obate maning Kakang Semar wong nrima tapi sesabar-sabaran yang menusa. Jare kadhuwure gunung ana puncake, ambaning segara ana pinggire, kesabaran yang menusa ana batese. Cukup Kakang Panji. Loh. Berarti sampeyan ngrendahaken derajat kula. Gelar kula dados Ratu Tribhuwana masa dikalaken kelawan derajat yang panahawan katen ya wong ngawula suka-suka kiyang ngawula terusaken beli kiyang apa karepe kedewatan beli butuh nasihat yen kula duwe gagasan bagus Adigoro basahe pengegong diungkap begini wong dadi panjak je anak kiyang ora kanggo ora kiyang pasakian jawas sampeyan ngandika makoten kedewatan wong pinter beli kurang nggih kula ngrasa dadi wong rendah
dianggap kumalancang kula wani ngelingaken sampeyan di guru. Mampanane sing teliti lan hati-hati Bapak Jitarman saking santir minaken calon tuan rumah dewek sareng Bapak Sadute Gede Bapak Tasmen sareng Bos Guntur Pacong Gede sareng Paire Gede panitia dewek sedaya saling hormati. Wong itu wis rigel ora kena dijokot maring. Berarti kula seperti dianggap nih sampean. Wong ngawula suka-suka kiyeng ngawula terusaken. Yen kula ngelingaken beli keterima daripada melu kejerubus ning jurang kesengsaraan bagian kula mohon diri tak pecat waktu ning ngene ge mandat kula jak. Mari dadi kubayaring dewa. Apa maning rombongan wayang akeh sing kurang nayaga. Awas aja ngarani merek awas. Soale ana pendampinge awas. Oleh pangegong sing jelakteke bledak. Para dewa Jawata Sangyang sekabe. Dia dewa dewa ya. Tepat ning waktune jam iki bengi iki isu dipecat mari dadi kubayaning dewa. Wis dadi rakyat biasa. Dadi bokat ketemu ning dalan nyapah aja ngundange Narada aja. Sangyang Kaneka Putra. Asal sing tanah Selong. Balik ning tanah Selong. Pasrah hadi mandat kula mohon diri sering sampeyan nganti ka makatan tak tonton sepengguline hadi guru. Sekaru kerjang balantu jalan pisan kaya saning batin tetep ngakui bae bintang serang mime bintangnya gede yang batin tetep ngakuning lahiran kermung kiri Bapak Tasma Bapak Guntur Pacong Pairu saling hormati. Janas pinggir segar ora kena dilihat kanopi minangkene wong paman dewek sing duwe kang lancar subur kanopi sareng bosiko gede sampunane bosiko emane wong seduluran bosiko kuat nang jalukane Bapak Jitarman sareng Bapak Sadute Gede sesepuh karangsong pemuda karangsong Bapak panitia Ibu panitia Gede sampun laris selawas senajan ragat paanggan angin batin selawas yang masih tetap barengan matur kesuwun dumateng bosiko dewa bosiko ngaturaken matur kesuwun dihormati bosiko sareng kanopi gede sing paman dewek kanopi masih hormati. Dan jaring kubayaning dewa nampi panjelasan sing Bathara Guru
Ya maklum sing aran nafsu iku langka sing diniati. Kabeh sing aran nafsu ku ya kedadak. Gundaming dewa lan Jawata. Gegereng Suralaya. Yen Narada mohon diri. Tandanging Dewa Betara Surya kalian Dewa Betara Chandra seksenengan dika pangapunten Rama Pugurun kula nampi ucape aku bayaring Dewa lan Jawata dateng Jawi niki desas-desus niki tandet permasalahan apa niki permasalahan mau inggih Rama Bugulun waku bayaning dewa mohon diri wau bisa jakake nomong Surya lan Chandra semangsane baka duwe bawahan wong pinter ki mengkene awale ngedek sikil sing diedek meneng bae malah munjuk ngedek awak sing diedek meneng bae nglunjak ngendek sirah ngedek endas ki gambarane ki maka paingan biasa tembang manjing lah ketembang manjing ya kadose baperan niku jare bahasa zaman seniki. Apa sih kesiben? Apa sih kesirian niku? Jare sing duwe wilayah niku. Apa santunane durung ngalir to? Oh. Ya. Mane wong seduluran bapane Alif. Bapane Alif sampun lali saking beten Ria asri dewek. Bapane Alif matur kesun sareng Kang Sadut Bapak Sadut senang carkim. Sareng senang bagjoe kedek. Senyak seni pajitaraman minangka saking santing dewek sareng bosi koe kedek Kang Nopi dewek minangkane masih ngurmati abang-abang bungariban suka mati laki cabang bayi bintang mine bintang sampulai mamalek motoran sareng bapak sadute keding Mama Nopi sampulai Kang Nopi saking paman dewek sing duwe KM lancar subur sareng bosi koe kedik Bapak Jitarman Bapak Sadut sinyak seni aduh Bapak Tasma Bos Guntur sareng Bapak Cong kedik pae rupa acong ginakane panitia dewek sampunan ya nokiyik saking kesugengan kidul nokiyik saking kesugengan kidul dewek nokiyik sing paling eman dewek layung sore padang esuk Bapak Jitarman sing santi sareng Bapak Sadut teh kedik senang sareki sareng senang bajoe kedik sampun bosiko dewek bosiko
ngaturaken matur pasuwun ora pantes bawahan ngemban perintah nolak ning atasan jalarane kokon ngincangi kadangmu Raden Jaka Erambak nyalon dadi lananging jagat nolak srening calon mau bakal diuji ning nagri Dwarawati Surya bokat wis kudune milike awakmu jag mandate narada awakmu sing tok angkat dadi kubayaning dewa sirine kegawan janji bos cipto adate kegawa kula sing ganti Rama Pukulun napa Rama persanten ing kula Rama percaya sebab awakmu tengginas